Ridho mawar mangapura wurahan tengarane ngacurit Maguru kangsa tetekadya putula War panjriting turangga hesti rekata ingkang aja lelayu sepit. Ong ong ong. Kadangku Yayi Setyaki nggarpa ruci. Aja kaget Siadi tak timbali ning alun-alun negara ing Wirata. Kepareng nyadong dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ngawi ingkang ngarahi ing garba ruci pun tambak yuda pareng kula nyadong dawuh Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Mesti wae tuwuh tandha pitakon saka sajroning atimu. Kena apa anggonku mudhun saka kedaton negara ing Wirata sajak kaya ngemu wigati. Ki kasinggihan. Estunipun ingkang rayi arsa matur wonten ngersanipun Koko Prabu Ndorowati nanging boten wantun wekasan tan bangkit pinambeng aturipun ingkang rayi pun Setyaki nyadong dawuh Koko Prabu. Mangertiya kalamunta para Pandhawa wis bakal kelaksanan. Kaleksanan anggone nganakake duta saka para Pandhawa ingkang ana kejaba ya kuwi panggaweaning duta saka para Pandhawa sowan ning raja negara Ngastina ingkang wigati ngelingake kelawan Ratu Ngastina ya kuwi Yayi Prabu Jaka Pitana. Yen to pancen Yayi Prabu Jaka Pitana mbreguguk ngutha waton ora kesedu maringake sartane mbalekake negara Ngastina apa dening Amarta ning panguasane para Pandhawa teges perang gedhe Bharatayuda ya jangkaning jagat iki ora suwe meneh bakale kelakon. Oh iki. Mongko para Pandhawa wis kelakon nganake duta rong rambahan. Lah pun Kakang sing dadi jangkepe teges wektu dina iki pun Kakang ngleksanani minangka utusan saka para Pandhawa, pun Kakang dadi duta ingkang kaping 3 saka para Kurawa, saka para Pandhawa. Lajeng kersanipun Koko Prabu kados pundi? Ngerti ya Yayi? I katiwaran. Kalamun para Pandhawa nalika semono wis utusan kelawan duta ingkang sepisan ingkang olahane kejaba mung Bibi Kunti Talibrata. Ingkang nalika semono ngelingake marang Prabu Duryudana malah gagal wigar. Ora entuk karya malah Bibi Kunti Talibrata dioman-oman dening Kurupati. Wekasan nalika semono geget pingget arasaning manah ya penggaling Bibi Kunti Talibrata. Wekasan ora kesedu kondur ning Wirata, saiki manjing mapan ning kadipatening Panggombakan. Iki ping pindhone para Pandhawa utusan duta ingkang kejaba mung nalendra ing Pancala Radya ya Paman Prabu ing Cempala, ya Paman Prabu Drupada, ya Paman Prabu Sucitra. Ingkang nalika semono uga ing pengangkah bakal ngelingake kelawan Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana. Uga gagar wigar ora entuk karya, malah nalika semono Paman Prabu ing Pancala malah mestakane digabul boga. Nalika semono mestakane Kanjeng Maman Prabu Pancala dibiyuki sega karo Ratu Ngastina. Inggih. Ora usah guyu. Perkara wadi kok tok geguyu. Kersanipun. Banjur ingkang pungkasan lagi wae pun Kakang nampa dawuh saka Kanjeng Hyang Maswapati ing Wirata kalamunta pun Kakang wektu dina iki kapatah dadi duta dutaning para Pandhawa. Kinarya ngelingake sartane nanjeke sepisan ya klebu ingkang pungkasan. Merga wahyu jitapsara ingkang wis pun Kakang tampa iki Setyaki. Mula kang saka kuwi pun Kakang njaluk dawuh lawan Siadi digege mangsane digelak wancine. Siadi kudu sak biyantu marang pun Kakang Yayi Garba Ruci. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Dosang retnaning bawana. Ong. Waduh Koko Prabu. Mboten wonten atur sanes kejawi kula namung sendika dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Malah sak mangke kula kadhawuhan dados utawi kula kadhawuhan tumindak nglampahi menapa kemawon. Kula lair lan batos mboten badhe owel. Lair lan batos gesang kula menawi kedadipun ikhlasaken kula toh nyawa, kula toh pati. Kinarya kamukten lan kamanganing para Pandhawa lan kula sagah awit sampun dados prasetyaning manahipun ingkang rayi Garbaruci. Samangke mbok menawi ki jagat nyekseni dinten mriku prasetyaning Setyaki. Jagat pangestu wayahu Bathara jagat. Ora ngira teka gedene semono ngatresnanmu kalawan pun Kakang. Ingkang kaeka. Kula menika estu tresna kalawan Koko Prabu Ndrawati jernyatanipun paduka nalindra ingkang kula asi. Lan kula bekteni lan kula sembah. Iya. Lajeng ingkang kadwi. Kula menika mbebela dumateng tumindak kautaman. Pramila kula mboten ikhlas menawi negari Ngamarta dipun sita kalian pihak Kurawa. Ya wis. Ya wis yen mangkono. Sisandene Siadi bakal pun Kakang dawuhi. Punapa? Menapa kula kedah satata gelaring baris para wadyabala saking negari Ndrawati? Ora perlu tak kira. Nanging Siadi mung bakal tak dawuhi. Siadi mung bakal tak patah dadi wujuding kusir. Kula kinen dados kusir. Iya. Nanging mangkene dudu kok kusir ingkang golek pangan, golek sandang babar pisan dudu. Nanging anggone Siadi nggareba ruci madeg kusir iki, kusir ingkang kewajibane ngreksa marang reksa niku niku. Ngreksa ku teges njaga kelawan dutane agung saka para Pandhawa. Mekaten. Iya. Menawi ngaten kula namung sendika ndherek menawi kula kedah kapatah dados kusiripun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Iya. Marata diake. Kowe tak paringi tetenger ya kusir aran kusir Kyai Daruki. Kyai Daruki. Iya. Kula tau tate mireng jeneng niku Daruki niku dahar turu. Ayo. Nek ngaten kula namung sendika ndherek. Marata diaki. Cawisna kreta pusaka Kyai Jaladara pun Kakang bakal tumuju ning praja negara Ngastina. Nyun pamit tamping pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Oh. Nalika semanten nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadheraken dening ingkang rayi nenggih Senopati Ndrawati Sang Raden Harya Setyaki. Nalika semanten gya nitih kreta aran Kyai Jaladara anenggih kreta kencana ingkang tretes emas mutiara air jamrut sriyatane yasaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika semanten tinarik kuda cacah sekawan ingkang awarni abrit pethak cemeng lan kuning ingkang dados rambangi jagat. Nalika semanten gya mesat wonang kreta tinarik kuda angambah dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tatit tuwi mulat saking antariksa kaya daru tarungan tanah sajawi namung wujud ing jawata catur ingkang mrepeki lan nata Ndrawati mau. Kresna mandhak Kresna. Kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang isepa madu sarine awang ong ong susu angin nganti nggone ong. Damel kaget sotanipun ing ngabdipun Nata Ndrawati teka mboten mangling jawata cacah catur. Iwang pikulun Narada, iwang pikulun Kanwa, iwang pikulun Janaka. Kelawan iwang pikulun Rama Parasa ingkang mrepeki lan unggiwanipun ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna pukulun kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Ah, rekencang marudayang. Pak mak pong pak mak mong bobolong kali codhe sapa sing gawe nangka buah sak dikopyok kari betone lodolo. Yaya Kresna jeneng para ngaturake bekti lan manjeran ulun-ulun tampa mbeya lewat pangestu ulun tampanana Nata Ndrawati. Inggih, pukulun sampun sanget anggen kawula pundi? Ya. Pukulun kanwa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya Nata Ndrawati ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana. Nggih. Iwang pikulun Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya Nata Ndrawati ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Iwang pikulun Rama Parasu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Wah, ya. Nata Ndrawati Kresna. Jeneng kita atur bekti lan panjenengan ulun ora lewat pangestuku wae tampanana. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi pukulun. Damel kaget teka Jawata catur merepeki kelawan ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna. Nyadong dawuh pukulun. Ah, iki ngene ya Kresna. Yektine anggone para dewa cacahe papat merepeki kelawan jeneng para iki, mboya kok saka kekarepaning para dewa cacahe papat iki pribadi babar pisan dudu. Nanging pancen nalika semono anggone panjenengan ulun kadherake dening Kanwa Janaka betine Rama Parasu iki merga pancen wis nampa dawuh saka Hyang Pikulun ya Adi Guru Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang nalika semono kinarya nyekseni lumadining ya kuwi dutaning agung anggone lumaku nindakake darmaning adil sakbiyantu kawan para Pandhawa. Lho kang saka kuwi ya nggih. Aja kadhati kajeron manampa ora kok teges para dewa bakal cawe-cawe bakal melu-melu kelawan jangkaning jagat babar pisan mboya. Mboya. Para Pandhawa merga para dewa mboya dikeparengake cawe-cawe ya kuwi perang gedhe Bratayuda mula kang saka kuwi nalika semono Adi Guru utusan kelawan ya panjenengan ulun Kanwa Janaka apa dene Rama Parasu kinen nyekseni kelawan jeneng kita. Anggone sak mengko bakal nanjake kahanan marang Ratu ing Ngastina ya Ki Prabu Jaka Pitana. Yen ta iki mengko ngasih Ratu Ngastina masrahke bali wujude negara Ngastina, teges perang gedhe Bratayuda bakale wurung sartane ora bakal kelakon. Iya. Nanging kosok balene yen ta Ratu Ngastina sugeng adreng kuwi negara Ngastina ora gelem balekake panguasane para Pandhawa. Ayo teges perang gedhe Bratayuda paripaksa kudu kelakon, Nger. Mangkono Kresna. Ing tatkala narapa Kresna tan tulus anyakra ring anyakra ring Sang Janawi Suta. Oh, i ingkang wayah pun Nata Ndrawati sampun saged nampi sabda pangandika saking Hyang Pikulun Narada. Iya. Tumilih sak mangke menawi estu paduka badhe nyekseni dumateng anggenipun ingkang wayah pun Kresna badhe nanjaken kawontenan dumateng Yayi Prabu Jaka Pitana. Lah sumangga. Sak mangke para Jawata catur sekalian kula dherekaken kula suwun supados nunggal sakrata wonten kreta Kyai Jaladara. Mangkono Kresna. Inggih pukulun. Ya, yen mangkono ayo ulun dherekake, nggih, ulun dherekake. Cakra, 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 cakra. Prabu Duryudana arining sun Parakutara den kapareng alun pangandika. Tansah pamoring sukma sinoks maya winahya ing asepe sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen. Sinongati Sinongati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana bali lumut amrek ganggang awita dedenceng-dencengan. Diwang Sukmana pangadili kuwi ana sasmitaning sejagat wasisaning Bathara. Nun mangki Kanjeng Hyang Bisma, Hyang Resi Bisma. Boten kantun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka, Kanjeng Rama Prabu Salya, Bapa Nembandurna, Kakang Adipati Karna, utaminipun Paman Patih Arya Sengguni. Sampun ngantos damel kaget tun kuciwaning manajeng andika sami. Wontene ingkang abdi ipanjenenganing Senan Alindra ing Astina pun Prabu Duryudana amiji rawuh jeng andika sami. Wonten praja negari Ngastina samangke Kanjeng Hyang. Wong Mas Tnomo sidam saring bawana langgeng. Ya ya Putu Prabu. Putu Prabu Jaka Pitana miji kelawan sowanipun Hyang ngetal kandha nggih. Senajan ta dikaya ngapa mesti wae gawe kaget sotaning wong asepuh. Jernyatane iki dudu dinaning pasewakan teka padukaan Putu Prabu Jaka Pitana. Amiji kelawan sowane para pujangga sartane para pinisepuh ana wigati apa? Oh nuwun sewu nggih. Sampun ngantos damel kaget, tuwin sampun ngantos samangga kula matur nyuwun dawuh tuwin nanjaken nungsung pawarta menapa ingkang dados wigatosipun anak Prabu Jaka Pitana. Ngawontenaken pasewakan sampun ngantos sakmangke damel cuwaning penggalih paduka Angger Prabu. Pramila samangke kula aturi paring dawuh nggih. Angger Prabu Duryudana. Yayi Prabu nuwun mangke. Ingkang Raka ing Ngawangga ingkang ajibat dados senopati tartemtu kemawon kula sagah. Sartanipun prasetya wonten saklebeting manahipun ingkang Raka ing Ngawangga. Babagan anggen kula badhe nglabuhi tuwin sakbiyantu dumateng kadang kula ing Astina. Wonten menapa Yayi? Nun mangke sinuwun. Damel kaget sotanipun ingkang paman ing kepatihan. Nuwun sewu nggih. Mbok kula tak midhanget sabda pangandikanipun Angger Prabu Jaka Pitana. Wonten wigatos punapa teka sakmenika sanes dintening pasewakan. Teka ngawontenaken pasewakan kawula nun. Ya jagat pangestu ngoro. Nuwun mangke nggih. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kula diagung pangaksami. Awit nuwun sewu. Kula menika ngrumaosi kula jejeripun tiyang sepuh, kula ngrumangsani nek kula niki mesti menawi wonten perkawis punapa-punapa dumateng anak kula. Senajan nuwun sewu, padukaan Prabu Duryudana mriku anak mantu kula. Nanging sampun kula rengkuh kados dene anak kula dhewe nggih. Pramila sumangga. Kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa sakmangke teka nglempaken sangya para pinisepuh. Jagat pangestu ngara. Nuwun mangki Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Sayekti anggen kula nglempaken sangyanipun para pinisepuh mriku. Awit sangka bebek jibek bingung kenganglengan manahipun ingkang putra. Mboten saged bangkit pinambeng aturipun ingkang wayah pun Duryudana Kanjeng Hyang. Kula menika bingung menggalih kados pundi ing sakmangke anggen kula badhe atur wangsulan dumateng duta agung saking para Pandhawa ingkang pungkasan inggih duta ingkang sakmangke mesthekaken perang ageng Bratayuda dumados menapa boten. Lho lho, apa para Pandhawa wis ngutus sartane wis matah duta ingkang kaping 3 iki nggih Putu Prabu? Sampun. Nyatanipun ingkang wayah pun Jaka Pitana sampun nampi nawala saking negaring Wirata bilih samangke Koko Prabu Ndarawati ingkang duka dados duta minangka ngemutaken ingkang wayah ing Ngastina cobi panjenengan gagas panjenengan penggalih ning atasipun kula mriku nalindra gung pinethara kula mriku nalindra kula mriku mboten kateges kula mboten eling teka kula badhe dipun emutaken kaliyan Koko Prabu Ndarawati. Lepatipun kang wayah wonten pundi? Kleru kula napa Kanjeng Hyang? Gosik, gosik nggih, gosik. Bareng pun yang midhanget pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana ingkang mangkono mau, jebul tinemune lereke Putu Prabu Duryudana kuwi mung bingung. Kepiyanggone Putu Prabu bakal atur wangsulan kelawan kadang Windrawati ya Putu Prabu ya kaki Prabu Kresna. Mangkene ya nggih mesti wae nadyan ta poneyang iki ora disuwuni dawuh. Sartane ora ana atur ingkang ngeduga paduka angger Putu Prabu Jaka Pitana dawuh kelawan poneyang supayane poneyang matur nanging poneyang iki jejere wong tuwa. Mesti wae mangerteni kelawan apa kang dipenggalih kelawan kang luwih enom. Luwih-luwih Putu Prabu Duryudana kuwi suwijining nalindra ingkang mesti wae ana suwijining perkara apa wae mesti wae tindak sapecak tansah tarenana ngersanipun ing ngetal kandha. Mula kang saka kuwi aja kadok ati kajeron panampa, aja mbok tampa kanthi lara ati ya nggih Putu Prabu. Bonyange ngetal kandha mung arep matur yen to sejati antarane Kurawa lan Pandhawa kuwi sayekti padha-padha turas Barata, padha-padha trah Barata, padha-padha getih Saptawarga. Ya mung wanti-wantine ponyange ngetal kandha, ponyang iki mung njaluk supayane Putu Prabu Duryudana ngeman kekadangan antaraning trah Barata utamane Pandhawa lan Kurawa aja ngasi perang gedhe ingkang aran Bratayuda iki mengko dumadi. Mula yen to pamarayoganipun ponyange ngetal kandha nggih tak jaluk kanthi banget negara Ngastina sakwutuwe sartane negara Ngamarta sakwutuwe poneyang njaluk balekna ya nggih, balekna kundurna ana ngarsaning para Pandhawa. Jernyatane wong atuwamu Prabu Destarastra kuwi mung nampa titipan saka ngarsaning Prabu Pandu Dewayana nalika sadurunge seda. Mula kang saka kuwi poneyang njaluk kelawan paduka kaki Prabu Duryudana supayane aja ngasi mengko ana daret antarane Pandhawa lan Kurawa. Iya nggih, nuwun sewu. Nambahi pangandikanipun wa penemban Bisma ngetal kandha babagan negari Ngastina lan negari Ngamarta ingkang dipun suwun supados sakmangke dipun pasrahaken lan dipun kunduraken wonten mangasipun para Pandhawa. Kula namung badhe nambahi sekedhik mawon iki, sekedhik kemawon. Rama Prabu Mandra kados pundi? Mesti mawon paduka angger Prabu Duryudana bingung menawi negari Ngastina dipun kunduraken dhateng pangasipun para Pandhawa, negari Ngamarta ugi dipun kunduraken dhateng pangasipun para Pandhawa, lajeng Kurawa 100 badhe mapan wonten pundi? Arak ngaten to nggih? Iya. Rak nggih. Sengara kelakon ning atase Kurawa menika satriya-satriya agung. Panjenengan menika nalindra gung binetara. Mosok nggih badhe ngontrak to nggih. Kurawa menika kathah kadangipun. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Prabu Mandra kados pundi? Lah nuwun sewu. Kula menika ngrumaosi gandeng kula niki wis sepuh, kula niki wis tuwa. Nek kula dadi nalindra, nek kula tesih mimpin sangganing para kawula wonten praja negaring Manduraka, gandeng raga kula pun sepuh, penggalipun ingkang rama menika ugi saya tuwa, saya tuwa, saya suda. Pramila nuwun sewu. Sakmangke kula lila legawa lair lan batos negari Manduraka kula pasrahaken dumateng anak Prabu Duryudana, lajeng kula badhe lereh ke Prabon. Kula sakmangke badhe ngracut busana kanalindran tumuli angrasuk busana kabrahmanan. Kinarya nebus dosa kula nggih. Nalikanipun kula nyedani dumateng para sepuh kula. Mekaten. I. Pramila sumangga negari Manduraka dipun ginakaken dening Marasata Kurawa. Bakenipun menika lho, empan papanipun perang ageng Bratayuda menika sampun ngantos kelampahan. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama Prabu Manduraka. Nek pendapat kula ngoten niku. Pamrayogi kula ngoten niku. Duka sanese. Nur mangke Bapak Remban Durna. Kula wonten dawuh nggih. Dawuhipun Bapak Remban Durna ing saka lima kados pundi? Oh, nek kula gampang mawon, nek kula gampang mawon. Mboten sandadak sampeyan menika nglenggahi negari Mandura. Menika nggih sae, menika nggih sae. Menika ndadosaken tujuan ingkang sae. Ancas gegayuhan ingkang prayogi ing atasipun ingkang Rama mara sepuh ing Mandaraka badhe masrahaken negari Mandu Mandaraka. Sakmangke badhe kaprasrahaken dumateng para Sata Kurawa. Awit ingkang Rama ing Mandaraka badhe lereh keprabon tumuli ngrasuk busana kabrahmanan. Hei. Ning nuwun sewu. Ah, ingkang bapa menika nggadahi pamrayogi nggih. Prayoganipun ngaten nggih mawon. Kajengipun adil. Pun kaya sing biyen-biyen, pun kaya sing kelakon. Dijolke mawon. Dipun lintu tegesipun kados pundi? Dipun lintu dijolke menika para Pandhawa mapan wonten Praja Negari Ngastina, lajeng para Sata Kurawa mapan wonten Praja Negari ing Amarta. Menika menika pamrayoganipun ingkang bapa ing Sukalima. Iki mekaten pamrayoganipun Bubur Bandurna. Iki monggo menawi Angger Prabu Basukarna nggadahi pamanggih sanes nggih monggo. Nuwun sewu Yayi. Kakang Adimana kados pundi? Menawi dipun parengaken ingkang Raka ing Awangga badhe sumela atur kula badhe majeng anggen kula sowan. Kasumanggaken jenyatanipun mriku dados wewenang paduka Kakang Prabu Karna. Ing capeng Karna mawinges winges katon lir landheping trisula. Oh. Nuwun sewu. Mbok bilih aturipun ingkang Raka ing Awangga sakmangke badhe dipun anggep lancang nggih monggo. Badhe dipun anggep ingkang Raka ing Awangga mriku mboten nggadahi tata krama unggah-ungguh tuwin subasita dhumateng para sepuh nggih monggo, mboten dadosaken suwijining perkawis, mboten dadosaken geganjelan lan gelaning manahipun ingkang Raka ing Awangga. Sring Astina Maha Prabu Duryudana Dwarine ingsun Werkudara den kapareng alun angandika ong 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 yo jagat pangestu Kura. Rama Prabu menika atus pundi? Malah saja Kakang Prabu Karna kogel-kogelan manahipun. Wis ben anumpun kajengipun. Bocah ora kena kandhane kok. Ginanipun menapa mapan wonten negari Ngastina, ginanipun menapa dipun patah dados senopati. Kalenggan senopati mboten wonten ginanipun. Iki ning atasipun kula menika lho nggih, kula niki maratuwane. Kula diwaneni napa meneh. Nuwun sewu amit sewu namung panjenengan. Lah napa malah sakmangke namung badhe mbabar wirang Ratu Ngastina. Hei. Prayoganipun pun dipun papak praptaning dutaning agung. Kula sampun midhanget suwanten ing kereta ingkang mrepeki wonten kedaton negari Ngastina. Paman kula aturi mrepeki marang rawuhipun Koko Prabu Ndrawati. Inggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran nggih. Kados-kados paman. Senawala. Rawuhipun Koko Prabu Ndrawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna inggih ingkang minangka duta, dutaning agung saking para Pandhawa. Koko Prabu nuname pasang Kalimantabit tinebena ngaduri dumaweng tawang tuwang linepat ing tolak manu. Yayi Prabu Jaka Pitana kawula nuwun inggih. Awit berkah pamujinipun paduka Yayi Prabu Duryudana mapan wonten negari Ngastina ingkang raka ing Dwaraka pinaringan karahayon widodo sowanipun ingkang raka ing Ndrawati mboten manggalangan setunggal punapa tuwin pambagya raja sampun kunjuk wonten ngersanipun ingkang raka mboten langkung ingkang raka ing Ndrawati ngaturaken salam taklim tuwin pudya pangastawa kula mugi kunjuk. I sampun sanget anggen kawula tampi damel bumbung cumeplong raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Iya Yayi. Maraptane kaki Prabu Ndrawati nganti marang Karaharjan nggir kaki Prabu. Eyang Resi Bisma ngetal kandha wilujeng sowan kula kula ngaturaken sembah. Lho. Lah kok teka Nalendra ngaturke sembah marang pendhita ngetal kandha. Nuwun sewu. Jer nyatanipun kula tinemu taruna lan paduka sang pinandhita menika ingkang dados pepundhen tuwin sesembahanipun ingkang abdi inggih ingkang wayah Punata Ndrawati. Ngono nggih. Iya ya tak tampa tiba sepadha-padha kaki Prabu. Oleh kentas waru gembal manyar-manyar dok neng dungkul wana alas dadi wana. Anak Prabu Ndrawati bapa Penemban Durna. Nggih. Sampun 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 le gumujeng sampun. Nggih nggih. Sangka seneng kula nampi rawuhipun dutaning agung saking para Pandhawa kok nggih. Sampun sampun sampun. Menawi mengke ngancing dos pundi? Mboten, mboten, mboten. Niki sehere anyar kok sehere. Inggih, inggih, nggih, nggih. Kasugengan nggih wilujeng Bapak Remban. Aku yo tak melu guyu aku. Angger Prabu Ndrawati wilujeng rawuhipun Paman Prabu Mandaraka wilujeng sowan kula, Paman. Ah inggih, inggih, syukur nggih syukur. Nun mangke. Sewu lepat aturipun ingkang rayipun Jaka Pitana diageng pangaksami Koko Prabu. Yayi Prabu Jaka Pitana kula wonten timbalan. Sampun cetha nawul ingkang kula tampi saking Nayaka Praja negari Wirata iki wikawun pating Nirbita. Bilih samangke ngaturaken nawala dumateng ingkang rayipun Jaka Pitana ingkang sawetawasipun Duryudana kinen tata samapta ing gati saweka ing diri anampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndrawati minangka dutane kagung. Pramila sakmangke gandeng ingkang rayi sampun satata kula aturi paring sabda pangandika. Ih Yayi Prabu inggih. Saderengipun sowanipun ingkang Raka ing Ndrawati ngaturaken sembah saking kadang-kadang paduka. Inggih menika pun kadang-kadang kula ing Wirata sakmangke inggih menika pun kadang-kadang kula pun para Pandhawa gangsal kinen katuraken wonten ngersanipun Yayi Prabu Duryudana. Ngaturaken panuwun teka tasih emut kelawan kekadangan. Iya. Ndungkap angka kalih Yayi Prabu. Mboten wonten wigati sanesipun kejawi kula namung badhe nanjiaken. Menapa sakintenipun paduka Yayi Prabu Duryudana sakmangke tetep cukeng adreng lan ngukuhi praja negari Ngastina mboten kondra wonten panguwasipun para Pandhawa menapa malah kosok wangsulipun negari Ngastina kalian negari Ngamarta sakmangke badhe dipun aturaken wangsul wonten panguwasipun para Pandhawa. Sakmangke kula namung sumedya ndederek dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Yayi Prabu Duryudana. Menawi negari dipun masrahaken kula ngaturaken panunggun tanpa windan. Jer paduka Yayi Prabu Duryudana sampun saged ngeman kekadangan Yayi. Jagat Wangestungkara. Paman dari senggune kados pundi? Nggih mangga. Nek cen pengin tentrem nggih negari diwangsulke, negari dikondurke teng panguwasipun para Pandhawa. Ning nek pengin gecak perang nggih mangga mawon nggih. Ingkang gadhahi wewenang inggih menika babagan abang ijuning kawontenan Praja Negari Ngastina menika namung Paduka Anggir Prabu Jaka Pitana. Ih. Bawa Prabu, wonten timbalan. Sareng kula petang, sareng kula penggalih, kula gelar lan kula gulung. Menawi ngantos sakmangke ingkang rayipun Jaka Pitana ngukuhi negari Ngastina tumunten perang ageng Bratayuda badhe kelampahan. Kula kinten boten badhe wonten ginanipun. Awit nuwun sewu. Perang mriku wontenipun namung pati. Wontenipun namung tangis. Tangising para wadyabala, tangising para kawula ingkang sami kelangan dumateng kadang Sinarawati, para sederekipun, mitra rowang lan kulawarganipun. Pramila sareng kula petang kenging punapa Duryudana lah kok teka sakmangke namung ngingu ngopeni dhateng raos mungsuhan. Sareng kula gelar kula gelung sakmangke kula langkung prayoganipun negari Ngastina kaliyan negari Ngamarta sawetahipun kula kunduraken wonten pangosipun para Pandhawa. Jagat pangestu. Matur sembah nuwun sanget Kyai, matur sembah nuwun. Ya jagat pangestu karo ayahu Bathara jagat. Sumeplong rasing manahipun ingkang Raka ing Ndwarawati. Teka sak mangke Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana masraken lan ngunduraken negari Ngamarta menapa dene negari Ngastina dhateng pangosipun para Pandhawa. Ha iki. Teges menawi mekaten lampanipun Paduka Yayi Prabu Duryudana tasih ngeman dhateng kekadangan larisipun Trah Barata. Kasinggihan. Nanging ingkang Raka ing Ndwarawati namung memuji mugi-mugi ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menika kala wau lair terusing batin. Awit nuwun sewu Yayi. Anggenipun ingkang Raka ing Ndwarawati pratonton Praja Negari Ngastina menika sakmangke kula kadherekaken dening Jawata cacahipun catur ingkang sakmangke nyekseni perang ageng Bratayuda sios kalaksanan punapa mboten. Lah menawi mekaten menika panjangkaipun ingkang Raka ing Ndwarawati ingkang sampun paduka ngendikaken menika mboten namung kinarya abang-abang lambe, mboten namung samudana, mboten namung lelamisan. Iki nanging pancen estu lair lan batos paduka Yayi Prabu Duryudana ngeman dhateng kadangan. Ah, rekan sang. Ya. Kencang marudayang mak mak mong mak mak mong bu balong ali cedhe sapa sing gawe. Ya kula Duryudana. Panjenengan ulun mboyangira babar pisan mboyanyana mboyangira. Yen to semono lair lan batin jeneng kita ngeman kekadangan lan tantanane Kurawa lan Pandhawa ya. Yen mangkono Jawata nyekseni ya ngger perang Bratayuda ora sida kelakon. Perang Bratayuda wurung, ulun kondur makayangan ger. Ingkang rajipun Jaka Pitana kijung meplong. Wontene sakmangke saged bucal raos memungsuhan antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun para Pandhawa. Ih, paringaten ingkang Raka sakmangke nyuwun kanthi sanget Yayi. Menika namung kinarya tandha kekancingan bilih perang ageng Bharatayuda wurung lan boten sios kelampahan. Kula badhe nyuwun sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana kula aturi tapak asta wonten ing Martisara ingkang sakmangke badhe kula cawisaken. Coba nggo Samangke kula badhe tapasta wonten ing wujuding Partisara. Koko Prabu. Tintreming Mardaya nata ing Astina Sang Prabu Jaka Widana nalika semanten. Dupi mulat Ponang Martisara inggih nawala kekancingan ingkang den aturaken dening Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten nata ing Astina Sang Prabu Duryudana kaya-kaya wong nandhang sungkawa, kaya-kaya wong nandhang trenyuh salebeting manah. Tumuli sakmangke netesaken Ponang Waspa. Tumetes wonten ing bantala ngantos nelesi jlambrah kedaton negari Ngastina. Nanging ewa semanten nadyanta trenyuh nanging jroning ati tansah gigit lan ngarep-arep besok apa bakal kedaden perang gedhe Bharatayuda antarane Kurawa lan Pandhawa. Nadyanta ketok nangis, nadyanta netesake Ponang Waspa, nanging nangising nata Ngastina penangising Sang Prabu Jaka Widana namung tangis lelamisan. Nalika semanten ya den cepeng Ponang Martisara datan den tapak astani dening Ratu Ngastina. Ponang Martisara den juwing-juwing den suwek-suwek nalika semanten duka yayasinipi nata ing Ngastina Sang Prabu Duryudana wae. Nuwun mangke Partisara mboten dipun tapak astani dening Paduka Yayi Prabu. Malah sak mangke dipun juwing-juwing kados mekaten. Nuwun sewu, wonten perkawis menapa Yayi? Bedaya apa Duryudana kuwi utawa Duryudana balekke negara Ngastina? Pancen sing kula angkah perang gedhe Bharatayuda dumadi. Sekawit pancen Nata Ngastina masrahaken baline negara Ngastina lan Ngamarta merga disekseni dewa papat. Kula ngerti, kula ngertos sampeyan prapta teng Ngastina niki nganti marang dewa papat nyekseni marang aturi Duryudana. Ning sak menika dewane pun lunga, sing nyekseni pun boten wonten, dewane pun minggat. Dados aturipun ngendikanipun Ratu Ngastina kula jabel negari Ngastina kula kukuhi. Tintrem nata ing Dwaraka nalika semanten dupi midhanget pangandikanipun nata ing Ngastina kaya-kaya diwirangake. Nalika semono Giya damel karti sampeka anyipta wujuding satriya Jodipati miwah satur ing Madukara kang sayekti namung pangreka dayane Sang Nata Kresna. Nalika semanten dupi wonten ing ngiring kananing Sang Padmanaba ana wujuding Werkudara cacah 1000 amundi gada rujakpala ingkang kaya-kaya arep ngepruk mestakane Ratu Ngastina. Nalika semanten ing ngiring kananing Sang Nata Ndrawati ana wujude Sang Permadi cacah 1000 ingkang mentang langkap kaya-kaya arep ngranjap aragane Ratu Ngastina. Nalika semanten sumrepet kang panon dawa kalenggak datane mut Purwadasena dadi royongan Nata Ngastina wau. Aduh kowe kere. Lah kok dadi aduh aduh putu Prabu kena ngopo kene. Prabu kae napa ya? Sugeng rawuhipun nggih. Iya nggih Paman. Pangestunipun. Nuwun sewu kok sajak girang gumuyu mriku wonten menapa? Walah. Ratu pinter kok ora kaya Kresna. Ratu lantip kok ora kaya Kresna. Pintere le nyulap ning atase kedaton kanan agung kaya ngene kok kula niki dayoh lho nggih teng mriki. Inggih, nggih, kula dayoh. Nggih, nggih Paman. Lah kok dadi ana wujuding Werkudara cacahe 1000 teng ngiring kanane sampean. Terus sing ngiring kiwa wonten Permadi cacahe 1000. Wah, mongko mentang gendewa kaya-kaya arep ngeranjap ngeragane Ratu Ngastina. Wah. Jos ngene. Sing jos napane? Lho sampean iki lho. Ratu pinter kok ya ora kaya Ratu Ndorowati, ratu pinter kok ora kaya Prabu Kresna. Dasare piyayine bagus, isih enom, hayo to? Iya, iya. Isih enom, mongko pinter olah kridaning klenik. Ha ngene. Menawa menawi mboten Ratu Ndorowati mboten badhe kelampahan. Sampun ngantos ngalembono dhateng ingkang putra ing Ndorowati. Paman Prabu mboten kok ngalembono. Ngalembono niku nek digawe-gawe. Lho lah nggih, lho lah iya, anu lah nggih. Kula niki mboten ngalembono. Sing kula aturke niki nyata napa wontene. Inggih, inggih. Lho lah nggih, nggih. Ratu bagus, pinter, wasis, lantip panggraitane. Mongko garwane telu wis. Donya kaya-kaya dipek dhewe. Inggih Paman Prabu, pamujinipun. Lho lah nggih, lho lah nggih. Kula nek umpama isih enom kaya sampean, terus umpama kula wani ragate kula nggih ajeng ndobel telu kaya sampean niku kok nggih. Inggih, inggih. Ane nggih. Dos pundi? Wong kula niki umur kula niki ming tuwa. Bojo kae kaya ngapa ya ming. Kula niki pun sepuh kok nggih. Kok girang gumujeng mriku kenging napa? Mbun mbun mbun. Mbun pun tuwa mung kari karepe. Nek mboten dipun surung-surung. Wujudipun menapa menika mboten kiat. Inggih, inggih. Nuwun sewu kok mboten melajar. Melajar pripun? Menika wau lho. Anggenipun Yayi Prabu Duryudana dados royongan kok mboten melajar nututi wonten ing kedaton. Yayine kok lari-lari nggih. Yayine kok mlayu-mlayu nuwun sewu lho. Mbok lenggah teng mriki mawon kepenak jagongan kula kalih sampean mboten saenten kopine mumpun seger. Ibarate nuwun sewu, nek jagongan kalih wong pinter niku ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Inggih, inggih. Ha inggih. Ingkang mamaning Mandoraka menika prasasat mendak-mendak dina. Wah, kula duweni panjangka kapan kula iso didaya kaya Kresna. Koine rak tesih to, nggih. Napa? Iwak niku lho, koi. Kula keri dhewe iso anteng negara Ndorowati tesih sedasa. Nuwun sewu pangestunipun sakmenika kula gantos lele Paman Prabu. Oh, gantos lele. Inggih. Sampun mboten ngingah koi malih. Mboten, mboten. Koinipun menika pindah wonten ing Bonang Panglajeng menika lho. Bonang penerus nggih, bonang penerus ngoten mawon mboten dibasake Bonang Panglajeng. Kalian tiyang sepuh menika gunemanipun kedah mawi subasita. Lho lah nggih, inggih. Kutute sampean tesih nggih. Nuwun sewu sampun mboten wonten. Lho, sakmenika gantos kelangenan menapa? Kula sakmenika nggadahi kelangenan pitik jago. Paman Prabu. Lho, pitik jago inggih. Bangkok inggih, inggih. Wah, sak hobi kalih kula nggih. Wah, lah kok mboten kabar-kabar. Kula niku ket riyen niku ngopeni pitik jago. Inggih. Wingi rekane sing siji ajeng kula dol. Ming kirang 4000 kok nggih, ming kirang 4000. Mboten sida kedaden. Akhire kula wangsul. Inggih, inggih. Inggih kula nyumurupi storinipun Paman Prabu Mandaraka. Lah nggih, kula niku gelo. Ana pakane larang lho, nggih. Pakane larang kok sida pitike direga murah niku. Rasane ngati kula mboten-mboten nuwun sewu tinimbang mengke ngladrah. Inggih. Kula niki mung arep takon. Nyuwun priksa punapa? Janjane perang gedhe Bratayuda niku sida napa mboten? Lho. Bab perkawis sida napa mbotene kula mboten mangertosi. Lho, nuwun sewu, wigatosipun angger Prabu Ndorowati prapta wonten Praja Negari Ngastina menika napa? Nanjaken menapa negari Ngastina dipun pasrahaken dhateng para Pandhawa menapa dipun kukuhi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah kamangka niki mau dikukuhi. Inggih. Sampeyan ngerti piyambak? Inggih. Negari Ngastina dikukuhi. Nggih to? Nggih to? Nggih to, nggih? Nggih to, nggih? Inggih, inggih. Negari Ngastina dipun kukuhi. Lah, teges menawi ngaten perang gedhe Bratayuda kelakon. Lah inggih mesti kemawon mekaten. Lah nggih. Pun pun cetha, pun cetha. Lah, nek perang gedhe Bratayuda pun kelakon, terus niki mengke sing menang sinten? Nuwun sewu kula menika sanes dewa, kula menika sanes tiyang ingkang saged mangertosi dumateng saderenge winarah menika kula senes titah ingkang gadhahi kawasisan kados mekaten. Lajeng menawi limrahipun jamak lumrahipun menika menawi wonten paperangan menika ingkang menang ingkang sae, lajeng ingkang kawon menika ingkang ala. Teges sing menang sing apik, sing kalah sing ala. Inggih, kamangka nuwun sewu. Sing ala niki Kurawa, teges sing menang Pandhawa. Lho, nuwun sewu. Lah nggih mbok menawi ngaten. Lah, sampeyan niku karo wong tuwa kok jak arep ngapusi lho. Kula niki arep wong tuwa kula niki kula kulino jeglongke kok nggih. Wong wong endi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Ene panganan teng daerah pundi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Kula niku pun wareg mangan gempalaning jagat legi asining kawontenan. Lho lah nggih. Lho lah iya anu lah nggih. Nggih nggih. Pun dilajengke. Inggih inggih. Dilajengke le rembukan. Ning nuwun sewu nggih. Saderengipun perang gedhe Bratayuda menika kelampahan. Kula mung ajeng titip kalih sampeyan. Titip napa, Paman? Kula titip anak kula ing sawo jajar kaliyan bumi retalun anak kula Nekula Sedewa nika lho nggih. Nika bocah lolo mboten gadhahi wong tuwa. Anak kula pinten tangsen anake Madrim nika lho nggih. Inggih inggih. Badhe dipun titipaken kula aturi momong. Kok sampeyan mboten sedih to? Lho mboten. Sedih menika ora panjenengan menawi kula mboten. Nggih pun. Bagenipun kula titip anak kula loro kembar nika nggih nggih. Kula aturi kula wentah nika lare lolo pun. Mung niku atur sing ajeng kula aturke. Kula dugekke kaliyan anak Prabu Ndorowati. Sak menika kula sampun saged sak pejagong. Pun nggih. Kula aturi nglajengaken pirembakanipun kaliyan anak Prabu Ngastina kula tak kundur teng Mandaraka. Kula sesek manah kula nyumurupi kaliyan kados mekaten menika nggih. Nderekaken paman inggih. Selamat nggih. Kurawa ngene. Ngeling ana patene sira Risang Abimanyu. Ong ong. Oh. Lek nimbali kelan Dursasana enten napa lek enten napa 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 Dursasana sapa? Ngapunten. Karang kula niki kembar kembar. Iya jan kembar. Aku dhewe ra iso mbedake. Bur, bur sinten? Burisrawa. Burisrawa pun sipur ngono. Ya aja kaget kowe. Aja girang gumuyu. Terus pundi, Lek? Sajak pancen perang gedhe Bratayuda bakal kelakon. Merga iki mau dutane ngagung saka negara Wirata. Wis prapta ning Praja Negara Ngastina ingkang wigati nanjake kelawan anak Prabu Duryudana. Lah, terus pripun? Kaleksanane negara Ngastina dikukuhi dening anak Prabu Duryudana. Jajar genjang trapesium persagi panjang. Segitiga sama kaki. Oh. Ora tak takon kowe iki njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang. Nun. Kowe njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang. Mendem. Iyalah. Bur bur. Iki saya tua ra saya mendha, ra saya ngandeli lehmu ngibadah mah mendem. Sing tuku arak kula kok sing cangkeman sampeyan niku karo kowe pripun? Wong tuwa ora mikir. Lah engko rolingan kalih kula napa pripun? Ra. Ning dudu kok perkara anak Prabu Kresna sing dadi dutaning para Pandhawa. Ning napa? Sing arep tak omongke karo kowe. Sawangen. Sawangen ning alun-alun kae. Ana wujuding kreta kaya kreta Kyai Jaladara. Sawangen ning nggon pakusiran kae sapa? Lungguh petangklingan karo udut glelang-gleleng gembela-gembelo sirahe. Kaya-kaya negara Ngastina ki teke kakek moyange napa piye? Wah, lah biangsa telek bungkek medhun kowe. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Halo babu. Asem ora. Ora bocah nek murang tata sak geleme dhewe kaya ngono. Bungke sencake kowe kok wis padha karo mbiyen wae kowe. Rene medhun. Rene medhun. Parat. Kowe tau ndang ora ndang medhun karepmu piye? Beh beh beh. Kakang Burisrawa. Apa? Aku methuke karo kowe. Kowe wiwit mbiyen nganti saiki lha kok padha. Lagak lagianmu seneng ngomben. Ae kok kancang medhun. Medhun, medhun, Des, medhun. Rumangsane iki negarane nggone mbahmu dhewe ngono wae. Medhun. Ora medhun patene nang kene kowe. Yo tak ladeni sak karepmu. Yo rono yo. Kowe kaya kaya mbiyen. Brengosmu ora tau tok cukur kandele ra jamak-jamak. Aku kok nganti tekan dengkul-dengkul kuwi. Wah, ayo. Brengose ora tau dikethok kok kono ya melu-melu ora dikethoki karepmu kepiye. Ora sakokean perceka. Aku nang kene nderekke marang Koko Prabu Ndrawati. Ora, nak kok ora arep nantang gelut karo kowe kok. Ngeling aku karo kowe iki jaman biyen iki seduluran. Jaman biyen aku ngeplak sirahmu, kowe genti ngeplak sirahmu, terus awake dhewe ngombe bareng, rollingan bareng, mendem bareng, modar bareng, kewer bareng. Saiki apa kowe ora kangen momen-momen kaya ngono kuwi? Aku wis ninggal marang tumindak nista. Alah, gombal. Aku saiki manek wong pujo manembah ngersane Gusti. Tai apa piye? Sak diapurmu iku semuci suci. Yo diombe. Oh ya. Tukoke ngaya-ya. Iki le tuku ning outlet Badranaya kek. Diombe. Diombe, diombe, dibuka tutupe. Ah. Tangane nyekel gendul, nyekel gendul. Nah, cekel cek. Nah. Aduh, tuh. Ayo minimal belingan ngene iki, Manson, tequila, vodka. Nyebut merek ya ben. Sapa ngerti dadi brand ambassador. Ayo diombe. Diombe bungke. Kakang Burisra ora teges aku nampik kang dadi pewaringanmu, nanging aku wis ora wani. Diombe, diombe. Diombe, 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 diombe. Ora tok ombe, kowe tak pulasara apa kelakon kowe tak ruta paripeksa. Aduh. Oh, bungke, bungke. Kowe kok mancing mobal babale nganepsane Burisrawa ya. Sekawet aku kowe iki arep pas seduluran. Kowe mung tak kon ngombe kok ora gelem ya. Nek pancen kowe njaluk tak ladeni ya, ora ladeni saiki aku gerut karo aku kene. Ayo, hei, hei, awas kowe. Aduh, oi. As. Oi, oh, ah, biar pecah dadamu kowe kaya ngene iki jalukanmu kowe arep apa kowe. Ah. Aduh. Tudinge kurang dawa. Pit. Oh, ah, ah. Perang karo mendem ngene iki penak tenan. Atos kowe ngantemu padha biyen kowe. Oi, oi, wi, wi. Ayo, oi. Oi, ya. Aduh, aduh. Aduh. Ayo. Aduh. Hot, oh, ah, ah. Ah, ah, ah. Aduh, aduh. Aduh. Wah. Aduh. Aduh, edan edan. Oh, alah. Bungke, bungke. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu kowe matek aji saya kawijayan. Ngampleng sirahku makpeng, aku ora eling saknalika aku mbok gertak tiba ning kene. Ah, dasare aku ya mendem, Dik. Yo, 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 bungke. Aku bloko, aku wektu iki ngalah, aku tak ngundur aku. Ning ditenono sesuk. Titi wanci perang gedhe Bratayuda kelakon tak bales. Aku males ngudi tuwa lara wirang karo dapurmu wae. Ayo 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 Kresna dikruyuk, Kresna dikruyuk. Ayo ayo ayo. Ayo Kresna dikruyuk. Ayo dikruyuk, kruyuk. Ayo dikruyuk. Ayo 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 nata Ndrawati dikepung, kruyuk, kruyuk. Ayo dikrubut, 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 ayo. Selawe, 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 selawe. Ayo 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 ayo. Setyaki mlayu-mlayu keweden ana apa, Dimas? Nun manggi. Ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Kula aturi midhangetaken lan kula aturi nyawang. Barisaning para sata Kurawa sak mangke badhe ngepung dhumateng padukan Kanjeng Koko Prabu. Manjinga ning kampuhing pun Kakang Dimas. Ayo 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 dikurung kurung. Aja dikendhane, aja dikendhane. Ayo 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 ayo. Ayo ayo ayo. Keruput, keruput, Kresna, keruput. Keruput, keruput, keruput. Ayo ayo keruput. Ayo dikeruput, Kresna dikeruput. Aja dikendhane ayo. Oh, rumangsane kecekelane ngene menungsane. Oh. Aku tak melu ngrubut aku. Modar ora kowe, modar ora kowe. Kresna wis kecekel Kurawa ngene iki ora iso piye-piye. Mung kari tingil-tingil sikile utak-utik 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 utak. Kowe golek sapa e? Paman Sengkuni ra melu ngrubut kok. Na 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 na. Na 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 ratu iki kok tangane ambune kekecinge raja, Pak. Kuwi tanganku ya, Nyuk. Aku bal tapi lah tak aku lah wisu. Ji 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 ji. Ayo ayo Kresna dikur, Kresna dikur, Kresna dikeruput. Ayo. Ah dikeruput, dikepung. Ayo aja itu obah, aja itu obah, aja itu obah. Ayo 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 aduh aduh piye iki? Oh. Dikeruput, dikeruput, ayo ayo ayo. Keruput. Dikeluput, dikeluput, ayo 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 ayo. Luput, luput. Nalika semanten ayo yo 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 nenggih nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kinarubut dening Sang Hyang Parasata Kurawa. Nalika semanten sanga wis bingung telenging manah. Nalika semanten giya nyenggol bedharing Kyai Kisawa. Saknalika dadi yaksa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung gedene ngebaki jagat. Ayo grubul grubul. Hahaha. Ayo ayo. Ayo modar ora kowe. Ayo grubul grubul. Tang gedang tes jelah. Wae ngopo itu? Wah lha jan. Kula wong nganti bingung ajeng gujeg sing pundi niki. Edan. Lah kok cikile dadi abuh kaya ngene iki kepiye kae? Dah jajake Kresna kena penyakit beri-beri. Wah kena kaki gajah iki. Kresna lara, Kresna lara, Kresna lara, sikile abuh, sikile abuh, sikile abuh, sikile abuh, sikile abuh. Sikile abuh, sikile abuh, sikile abuh, sikile abuh, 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 abuh. Cah. Kok kula kepoyong. Ngujek ket mau ki ya lumancane lah kepoyong napa piye. Wah, ngopo kowe bocah kok bengok-bengok. Oh, Kurawa ratu gelem minggat. Oh, aseplange putih pamu wae tare tadi. Wah. Oh. Wah. Bujleng-bujleng iblis lanat padha jejekan. Kurawa kadung ngruyuk karo Ratu Ndrawati. Oh, Sengkara iso slamet uripe. Mbasan tak pitung-pitung, tak gagas, tak gelar, tak gulung. Jebul tinemune ingkang marai gorek, ingkang marai rusak kanan lan tatanan jagat iki ora ana liya kejaba mung negara Ngastina. Oh, lah keparat. Dene bangane mung dadi rebutan, mung dadi rebutan antarane Pandhawa lan Kurawa. Negara Ngastina ora untal marang. Oi. Ah, negeri wis tau pangan di sepaku. Bangane jadi bangane bukti rebutan rupaya tak ondale. Nata Ndrawati lemah ya tak lemah. Ah, dadi kaya ngene iki kepiye ta ya? Bocah kaya ora. Ayo. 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 Wah, ceret. Ceret dengkul kita iki ora. Pukulun rada ganggu ae. Wah, iki penak-penak mangan ora. Lah kok dadi sageleme dhewe jeneng kita kuwi. Aja kok negara Ngastina sing jeneng kita untal. Nadyan jagat saiki jeneng kita nguntal. Mesti sedeng tekan waduk kita. Kersanipun pukulun kados pundi? Rajuta, rajuta ya nggih. Raja kaya ngono ulun bakal dawuh lan jeneng kita nggih. Waduh. Tumindahipun ingkang wayah punata Ndrawati kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Ya bener neng mbok ya bener. Ngono ya ngono ning aja ngono. Inggih inggih nyuwun pangapunten. Ha iya iya. Wajane dian nganti judhek kayangan dewa do bubar mawut nyumurupi krida kita iki mau. Inggih. Prastawa dawuh padha kados pundi Bu Kulun? Ingkang wayah pun Kresna nyadong dawuh. Ngene ya nggih ngene. Jebul tinemune barang para dewa catur iki mau mungkur saka negara Ngastina lah. Jebul tinemune jebulane ya tinemune. Ratu Ngastina sing aran Prabu Duryudana cukeng adreng ngukuwi yo nganti gobyos. Bingung kula. Nyumurupi kanan negara Ngastina diuntal karo buta. Ih. Jebul tinemune dikukuhi dening Ratu Ngastina teges perang gedhe Bratayuda mboyasu meneh bakal kelakon nggih. Inyatanipun sampun dados pestining kodrat mboten saged dipun napakaken malih. Ya. Ya mung wanti-wanti dawuh ulun ulun bakal dawuh lawan jeneng para jeneng kita baliya ning negara Wirata. Inggih. Nanging sadurunge tumeka ning praja negara Wirata, ulun njaluk kelawan jeneng kita ya nggih. Boyongen, boyongen Dewi Kunti Talibrata ingkang sakmengko mapan ning Kadipaten Panggombakan. Merga mangene yen nganti para Pandhawa ora ketenggon, ora tinunggan dening Dewi Kunti Talibrata, oh, sing ora bisa unggul jurita ning perang gedhe Bratayuda. Mekaten pukulun ya. Manekaten prastawa dawuh duka ingkang wayah punata Ndrawati nyuwun pamit. Ya, padha jeneng kula uga nyuwun pamit. Ulun bakal kondur mangkayangane. Budal dhewe-dhewe karo sewang-sewang. Yo yo. Kayon katiyuping angin sumyak swarane rong jawan. Togok kula wonten dawuh sinuwun Bilung. Kula Bos nimbali ingkang abdi pun pur Bilung. Aja kaget kowe tak awe. Ana ing negara Guwa Simangleng. Kersanipun Sinuwun Prabu Kala Srenggi kados pundi? Aku kuwi bingung. Aku bingung, Gok. Nggonku dadi nalendra ning Praja Negara Guwa Simangleng iki wis mataun-taun aku dadi nalendra Gung Binatara. Nanging uga aku durung mangerteni marang sapa kang dadi sudarmane Prabu Kala Srenggi. Togok kula wonten dawuh. Bilung. Kula. Apa kira-kira kowe ngerti merga kondange akeh nyebutake kowe kuwi titah ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Lah nek sampeyan nanjihke babagan kawontenan sinten tiyang sepuhe Gusti kula ing Guwa Simangleng, nggo mboten sah kakean omong, pun kula kanthi budal mawon nggo. Kula critani teng dalan terus mengke sampeyan kedah tumindak kepripun mengke dirembug kalih mlaku. Ya Lung. Heeh. Aku arep mbok kanthi menyang ngendi? Pun to, pun to, kula aturi percaya kalih Toga kalih Bilung. Mengke kula dherekke sampeyan ngerti dhewe, pirsa dhewe kena ngapa sampeyan mboten dadi siji kaliyan sudarmane sampeyan. Yo, yen mangkono aku mung manut karo aturmu. Ayo Lung. Yo. Nganggo iringan apa iki? Sok arepe. Iler iler. Sik. Ayo sing pas tintingan to kowe kuwi ora ana. Aku nggo gamelan dhewe kok. Sing pas. Ji ji ji. Ah semono kuwi. Iler